Jadi kowe kudu mikir ya. Jadi ayat kursi iku dipilih ulama perkarane napa? Ayat iku jan spesial tenan. Kula niku mboten saged tilem nek gak maca ayat kursi. Nggih maca teng lisan, nggih maca teng ati setiap saat. Mergo rumangsa pancen luar biasa. Allahu ta Allah iku Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Al hayyu zat sing urip. Mergo sing gampang bedano Allah ambek Nabi Isa, ambek berhala, ambek semuanya yang disembah selain Allah adalah kehidupan. Kita gampangane tau ngidolakno Isa kaya apa, tapi akhirnya kecewa nak dianggap pangeran. Mergo nyatane cara mereka pun Isa mati di salib. Utawa cara Islam Isa iku diangkat. Di itu objek. Apapun hebatnya Isa diangkat, diposisikan di langit di. Kerennya apa? Jenenge di itu objek. Berarti yang keren adalah subjeknya, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus kita ini sebagai orang itu punya ketakutan, ketakutan. Nak pangeran mati ku piye? Nak kowe mati kan gak punya akibat apa-apa. Srengenge tetap baik-baik saja. Sistem falak apa galaksi baik-baik saja. Sistem alam baik-baik saja. Wong sing mati kowe. Bayangno nak sing mati pangeran. Maka ketakutan seorang mukmin adalah apa? Punya Tuhan yang mati. Kemudian itu diobati bahwa Tuhan kamu itu Tuhan sing aman, al-hayyu sing selalu hidup. Kemudian disifati lagi al-qayyum. Apa artinya hidup kalau bergantung orang lain, bergantung makhluk lain? Itu gak keren, karena bergantung itu gak keren. Al-qayyum, yang Allah itu zat yang berdiri sendiri. Oh, itu kan terus seneng. Lho kula maca ayat kursi seneng. Bejane Gusti kula maca ayat kursi. Kowe ora maca iku kasihate, kasihate mbahmu. Bocah kok. Oh, bocah ora bakat wali. Uteke wis elek. Kabeh dimaterekno. Kasihate apa nek maca ayat kursi? Kasihate mbahmu ngono. Jimat ya senengane. Kulo nur ya seneng. Maksudnya ku, tapi mbok gethingi teman-teman yo ora oleh pancen rezekine kadol jimat ke piye. Sing iso ngatur rezekine wong sapa? Wis keben, muga disepuro pangeran. Ra disepuro ora apa-apa, kelakuan kok ngono iku piye. Wis terserah pangeran ae. Jadi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kemudian setelah hidup itu bisa saja gak peduli kita karena pas ngantuk atau pas tidur. Terus disifati la ta'khudzuhu sinatu wala naum. Dan zat yang hidup itu tidak pernah ngantuk, tidak pernah tidur. Akhirnya kita ini nyaman punya Tuhan yang spesial yaitu hidup dan berdiri sendiri, tidak ngantuk, tidak tidur. Terus budi lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Ya, dan miliknya Allah semua yang ada di langit dan bumi. Keren. Kita ini butuh air, butuh apa saja. Dan itu milik Allah. Coba kalau milik manusia, sama nak loro ning rumah sakit tuh, oksigen larang ngono. Padahal kowe nak ra loro, oksigen di mana-mana gak tau bah. Jadi kita seneng. Alam raya milik Allah kita seneng karena alam ini milik zat yang nggak butuh alam raya sehingga kita yang make. Allah bikin air, Allah tidak butuh minum. Allah bikin pari, padi gak butuh makan. Dia bikin semuanya untuk kita. Padahal itu kita tidak ikut punya akhirnya seneng mbek pangeran. Cek apike jenengan Gusti gawe ra melok nganggo. Sing nganggo kita-kita ini. Coba aku ora roh gawe rokok gunane apa ora roh. Ya gunane pekerjaan Gus, menyerap tenaga. Ya wis saudi-unimu. Sing penting kowe roh gunane rokok. Paham nggih? Roh gunane rokok, rokok roh carane mandorot kanggo kowe. Dadi padha roe lah sing penting. Ya ora apa-apa tapi. Kulo nu seneng mbek guyone kiai-kiai ini. Pancen ora ono wong pinter guyon kaya kiai. Wis. Kula wingi nekani niku acara resepsi teng Kudus teng keluarga sarang keluarga Lek Lukman. Sing ngisi Habib Umar Mutahar. Seneng. Jadi guyonane ning kiai-kiai ora wis kiai-kiai kabeh termasuk Habib Umar. Ada orang kiai rokok. Ini cerita-cerita anekdot ada kiai rokok. Rokokan ngarepe dokter. Pak Yai, kalau rokok terus nanti kalau mati gimana? Gampang, saya bawa korek. Sing kiai iku maksude iku nak mau rokok terus mari mati. Kiai ini yang ngerti maksudnya dokter ngono. Tenang dok, saya masih bawa korek. Maksudnya nak rokok mati karek Jumat. Jadi gak sambung apa? Nak guyonane Habib Umar, saya Sering membaca bahayanya rokok. Saya baca itu. Setelah baca, saya berhenti membaca. Wangan pikirannya setelah membaca bahaya rokok berhenti rokok. Saya sering baca buku atau apa tentang bahayanya rokok. Setelah saya tahu berhenti membaca. Wong spesial, ngono seneng kula niku bisa nikmati ya seneng putune Rasulullah, ya seneng guyon. Jadi seneng itu gak kudu mewah, apa? Lah kowe seneng ngenteni di Alphard malah kesel to. Wah, dadi kula niku di grup kathah lah. Kiai-kiai sing seneng guyon, sing seneng. Mergo kula kuwatir saya umat ini punya kenikmatan lewat jalur maksiat. Mulane kula seneng ana kiai seneng guyon, bukan seneng papanya. Umat ini punya kesenangan yang tidak maksiat itu saja. Ya tentu ada kiai-kiai yang milihnya ada guyon supaya orang enggak uraan ya bagus. Wah, penting ikhlas. Wis syaratnya kabeh iku sing penting nopo? Ikhlas, sudah ikhlas. Ya ora kudu spesial ikhlasmu ya ikhlas biasa lah. Kelas-kelas terilah sing penting nopo? Ikhlas. Saya sering baca bahayanya orang rokok. Setelah saya tahu bahayanya, maka saya berhenti baca. Wong ku kaget kabeh. Mergo pikirane wong mesti berhenti rokok ternyata. Mulane saya sering baca bahayanya orang miskin. Setelah tahu bahayanya, berhenti merasakan kemiskinan. Ya, jadi saya tahu bahayanya neraka. Setelah tahu bahayanya neraka, maka saya berhenti. Apa? Ya, jadi terus disebutno lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Terus kita nyaman. Kayak apa kalau alam raya ini milik Cina, milik Singkek, milik non muslim atau milik wong Islam sekalipun. Mesti apa-apa tuku. Repot. Tapi berhubung alam raya ini milik Allah, kita nyaman. Mergo wa izzat sing super lomo, super dermawan, super semuanya. Akhirnya nyaman. Gampang iso turu. Dan kula nang rumah ayat kursi ora iso turu, kowe turu. Kan ya maca lisane gak ati kula maca. Lahu ma fis samawati wa ma. Terus man dzalladzi yashfa'u indahu illa bi'izni. Ketika Allah itu segalanya, tentu yang punya otoritas syafaat, punya otoritas apa saja nunggu izinnya Allah Subhanahu wa taala. Ayat yang spesial ini. Kemudian kiai-kiai punya cara supaya umat itu hafal. Dibikinlah metode tahlil, maca bareng-bareng. Tapi kemudian ya sudah itu nasibnya terus kurang baik. Nasibnya kurang baik. Hanya ada yang bid'ahkan, ada yang setengah-setengah ngafirno. Sing maca ya padha dene, ra paham mbek ngantuk, bantuk berkat mulai sudah akhirnya terus. Dan sampean bela di bela sing bener wis takok ya provokator. Sing jelas latih maca iku terus. Dadi Allah pirsa nak macamu ora golek berkat. Tapi nak mau tahu tahlil hati. Eling apa tahu hati? Pendak apa? Tahlil. Eling pangeran kok ngenteni apa? Apa iku tunggale. Tahu muni alhamdulillah nate napa nak bar mangan. Lho muni alhamdulillah kok ngenteni bar mangan bocah ora karu-karuan. Wong ora bakat wali kok uteke wis elek. Jawabe wis keliru terus. Masih wong khusuk lah, ora bakat wali, khusuk tok tapi wis ruwet, uripe ku ruwet. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dzalladzi yashfa'u indahu illa ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Dan Allah tahu apa yang di depan kita, di belakang kita. Terus kita lagi-lagi nyaman. Kayak apa misalnya kita yang lemah ini tidak dalam pengawasan Tuhan. Digamane kula misalnya dia anak cilik, anak itu tidak nyaman kalau ketika main gak didelok wong tuane, karena dia tahu ada hal-hal yang dia tidak bisa menggapai dan butuh setiap saat pada orang tuanya untuk membantu menggapai itu. Jadi anak masih seneng dolanan, sukanya diperhatikan tetap. Nah kita ini seneng sekali do main ning dunyane pangeran diperhatikan Allah Ta'ala, karena Allah selalu tahu kita. Jadi terus nyaman. Jadi semua ayat itu menjadikan kita nyaman. Mane Kanjeng Nabi ora sare sedurunge maca ayat kursi, ora sare sedurunge maca surat Musabbihat. Dan saya dalam banyak hal niru itu. Nabi urung sare nek ora maca surat Hasr. Nah aku ngijazahi iku kowe kan ora mungkin surat Hasr ning juz pira wae kira roh kok dijazahno. Sing iku lho sing diakhiri sudi law anzalna hadzal qur'ana ala jabalil la ra'aitahu khashi'am. Itu tapi kok malah kok ngarep subhanallahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwal azizul hakim. Terus waladzi akhrajal ladzina kafaru min ahli kitabim. Ya bener subhanallahi ma fis samawati wa ma fil ardi terus. Tak terusnya terus والذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم tak terusnya serang rapal. Akhirnya ya itu tadi. Terakhir apa? يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم terus ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما. Dan seseorang itu tidak punya ilmu kecuali dengan kadar yang dikehendaki Allah. Bahwa kita ini selalu objek. Punya ilmu ya dikasih, punya rezeki ya dikasih, punya apa saja di. Sehingga status kita makhluk, statusnya Allah khalik, statusnya Allah itu memberi, statusnya kita hanya penerima. Itu bahkan termasuk bab ilmu. Bab ilmu itu tahunya kita ya hanya diberi. إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض dan kursinya Allah itu meliputi langit bumi. Sehingga kita tahu, wah, keren. Terus ولا يئوده حفظهما dan ketika alam raya sebesar ini Allah tidak pernah capek mengurusnya. Ya, sampean tak pasrahi gawe kok ngrumat srengenge. Sampean ngrumat listrik omahmu lho, kadang kabel pedot, dope pedot. Iku Allah ngrumat srengenge, mulai digawe nganti saiki. Gak tahu mati. Gak tahu bayar. PLN itu kon gawe 0, sekian gak tahu rusak setahun kon jamin ora ngara iso. Allah gawe srengenge mulai Nabi Adam nganti saiki ora tau bengkelno. Oke, gak tau mikir ngono, jen ra wali yo. Lah, srengenge misale error terus Pangeran ngumumno, "Leren sik 3 wulan lagi ditoto." Ya repot to, dul dul. Ngono kok ora tau mikir bocah kok. Mulane utek sing anut wali-wali uteke waras. Men dhuwit ora di dhuwit sumpek, di dhuwit seneng, wis ngono tok pikirane. Ora tau kagum mbek srengenge, ora tau bengkel, ora tau. Mergo emang ora bakat wali, itu teke wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngono ya kok do urip wong ngono-ngono. Habis ben urip pancen wong waya apa? Mati rame-rame apa? Donya. Wong donya nek ora ono kowe ya sepi tenan. Gak ana wong gawa nasa ilfat ngalor gitu. Ngaji sepeda dibayar, paham paham yang mulai, ora paham mulai. Enggak takok ibu bojone bar mau kaji. Mau Gus Pak nerangno apa? Delok rekamane. Patek dong. Tapi aku luwih seneng ngono, timbang kowe nyimpul malah tambah keliru kabeh. Kulo niku paling asline paling ra cocok ngaji disimpul. Lha uteke beda kok nyimpul aku terus piye. Tapi dilarang piye, wong niate ya seneng, tapi didukung mesti keliru. Wong nyimpul keliru. Mergo mesti nganggo uteke dhewe. Wis ben kono rame-rame apa? Dunya. Kulo kadang mikir, ya Allah. Lah, saiki PLN ngurus listrik sa Indonesia iku wis dibagi-bagi per wilayah. Jogja Jogja tok, kok Bantul Bantul tok, iku wae bengkel. Allah gawe srengenge iku langsung bener terus. Nak wong bosan digawe bengi ben ra ketemu srengenge, digenti bulan nek enak. Kok bosan matahari, bosan rembulan, ana mendung wis turu. Diamuk bojo lah laudan lali. Sekarang itu segampang itu ngatur dunia itu segampang itu. Paham ya? Dadi enak lah pokoke urip wis enak. Pokoke kabeh anut Pangeran wis enak. ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم terus turu. Semun Gusti kula tak tilem seteng dunya baik-baik saja. Sopan nang mbek Pangeran. Eh, lah maca ngono kok ngenteni kundangan. Kok kon dadi wali kuwi. Lah, sing rapal ayat kursi terus ngritik. Ora apal. Bid'ah ngono. Wis apal los wis darani bid'ah lah, penting kowe apal ayat kursi sik. Apal? Ndak. Ya kowe ayat kowe apal sik terus lagi bid'ah ora apa-apa. Dadi mergo ngono. Kayak kula misalnya bid'ah aku rada bener, mergo ora tahlilan lah yo maca. Kalau yo bingung ngadepi jenengan belondi padha ora jelas sih. Yo ayat kursi ku waca. Nah, tentu ayat yang seperti ini kan nggak mungkin kualitasnya setingkat, nyuwun sewu, ayat وكلوا واشربوا. Makanya banyak ulama sama delok teng kene Itqon, teng kitab-kitab tetap ada ayat sing spesial, ada ayat sing spesial tapi tentu nggak sekelasnya. Ojo, jangan kamu katakan atas bawah, nanti suul adab mbek kalamullah, tapi tentu spesialnya ayat kursi itu tentu super karena menerangkan Allah sendiri. Sementara beberapa ayat menerangkan hak kita sebagai manusia, misalnya وكلوا واشربوا tentu kualitas fadoilnya beda. Tapi jangan katakan klasmen, jangan, karena kurang sopan dengan kalamullah. Tapi tetap beda. Makanya Nabi ngendikan ayat tiga apa loco, nak turu woco, di mana-mana woco. Oh, Nabi begitu bangga dengan ayat kursi. Akhirnya kena bakul ditulis di do. Paham apa? Ditulis didol. Baru kayak didol ya akeh hikmah, ya akhirnya dipasang ning ruang tamu. Akhirnya ketara iki wong Islam bera Islam, barokah ya ayat kursi. Ya sing pokoke berpikir positif bae. Wah, berarti sing di omah Islam. Bukti nopo? Ono ayat kursi ini. Lho, kula nu beberapa kali diselametno ayat kursi. Kula nak ning perjalanan marung. Itu kadang yang merasa nyaman, mergo ning warungnya ono ayat. Wah, berarti Islami lah. Ora kuwatir iki ono daging celeng, tetep nulung ngoten. Ya ini jujur mawon, kula niku tetep asobia, artinya nak ning perjalanan sing gak jelas lor kidule ora ro daerah kok marung ono ayat kursi, paling ndak kan orang ini punya etika, kira-kira ora bakal apa? Jualan daging babi lah misalnya. Ya tetap bantu lah, tetap umpamane terus dikek nggon salat. Senajan tuh sing duwe misale mbok salat ora ya ora perlu. Ya aja suudon ngono, wis anggap ae mosok masang ayat kursi kok. Ya sih gitu. Kan lumayan ada perangkat yang itu. Akhirnya ya bakule payu ayat kursi ini, sing di omah ya payu promosi nek iki Islami, sing blonjo ya nyaman, wis padha enake lah. Ayat kursi ini sing ngenes mergo dinggo. Ya tapi ya ndak lah. Nak niate ngono ya, tapi ya ayat kursi tetap mulia dengan dirinya sendiri. Kulo seneng tenan mbek jeneng ayat kursi ya. Ya tadi kekhawatiran kita punya Tuhan yang tidak sempurna itu terjawab bahwa Tuhan kita super Nah, jadi kalau bayangin grepe turu jen seneng. Senenge wow, Gusti nak kula turu iku langit bumi gak masalah. Bayangno nak Pangeran sing turu, sistem Tuhan hancur. Makanya syaratnya jadi Tuhan apa لا تأخذه سنة. Padahal kita menyaksikan Nabi Isa turu, beberapa yang dituhankan selain Allah turu ngantuk. Bayangno misalnya kowe pas donga sing mbok dongani turu. Ini kan kacau. Makanya Allah mensifati dirinya dan itu memang fakta لا تأخذه سنة ولا نوم. Allah ora tau ngantuk, ya mboten nate. Akhirnya seneng kita, seneng banget mbek Pangeran. Mergo dengan sifat-sifat seperti itu. Akhirnya رضيت بالله napa ربا وبالإسلام دينا. الإسلام siji Islam القرآن lan Quran محمد رسول الله. وينبغي lan saya لنا kedhe kita أن نقول yen ngucap kita في كل يوم رضيت بالله napa ربا وبالإسلام دينا. رضيت ridho ingsun بالله iklan ربا sebagai Pangeran. Aku ridho banget, seneng banget Allah sing dadi Pangeran. Muga mau Pangeran liyane Allah yo kacau tenan. Nanti Pangeran terus turu. Terus ngantuk, nak ra mangan lemes kan pusing. Apapun hebatnya Nabi Isa misalnya mbok Pangeran ya pusing. Kadang pas sare, dungani tenan jebule pas apa? Sare yo ribet. Tapi kita di Pangeran sing لا تأخذه سنة ولا نوم. وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا.